jenengan bener nih. Kalau mencari itu turut sana turut sini, kamu kemana aja? Sini ora iso wong ni R. Isone L, tapi lek turut ya dulu. Dulu. Lah kowe seneng tuluk ndi? Dulu bulu. Penak kita di kursi ya. Gelem lho, male. Male. Tak tunggu. Dadi kursi. Lah iya iki kursi. Lah nyapa kok ngene? Kursi pantai ngono. Kursi pantai. Kursi. Sajake seneng. Masyaallah ya. Sajake seneng niku nggih. Marem. Tur ya guyu lho Mas. Pak kowe iso teko marem. Ya ampun. Lah Jane sayang kok. Lah lampire juga telepon ning rong kan. Lagi jane sayang apa mateni. Sayang. saking sayangnya lho Mas. Ini gocono nduk. Gocono. Ditorong. Luar biasa. Ayo mudun ketoke kok ketutan buri kuwi to. Wah, alhamdulillah sekali lagi tepuk tangan untuk malam hari ini yang luar biasa. Wah, jane lok derek-derek bingah Mas. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Barokah malam hari ini. Sekali lagi tepuk tangan untuk Niken Salindri malam hari ini. Luar biasa kok dalu niki. Budale saka seni, sendene saka seni, uripe saka seni, rezekine saka seni, semuanya bersandar di seni. Insya Allah jangan melihat sebelah mata bahwa seni itu rendah, tapi seni itu insya Allah semakin berbarokah. Amin. Niki Mas Balowo, jangan kaya kula niki gumun setahun ora tahu awake dhewe ngangge momen kaya ngene iki. Jarang enten lho. Jarang kula. Iki nek ra awake dhewe spesial untuk nduk niken ora mungkin dipethuke dalang danyangan ngene iki ora mungkin. Kok iso dalang danyangan. Wah, gak oleh ngono. Oh, mau gak nesu aku mulih. Mulih lah. Awakmu kudu paham. Pripun? Wong ya sampean karo aku wis kenal suwi. Nggih. Bengi iki ade iki nderekke Ki Dalang Bambang Bakalong. Iki Kok iso Bakalong? Bambang Balowo. Lawa ki lek cilik lek gedhi kalong. Iya. Bambang Bekonang. Tapi alhamdulillah Mas Dalang leres dawuhipun para alim ulama, para yai, para ahli budaya. Jangan merendahkan gitu. Aku bareng nyawang dalang kok kudu guyu. Lah napa? Ade iki non ngetutne dalang-dalang liyane. Nggih. Lagi bengi iki ngetutne dalang fenomena lagi bengi iki. Lah fenomena pripun? Kalau ki ya ngono bareng madhep rene lah kok wedak wis ora kelet iki lho. Ngene iki sasae lho Mas. Diwedaki kan kudune dalang saya putih saya ganteng. Lah iki malah saya klawu. Sampean ki ngene iki jenenge menghilangkan sebuah warna hitam. Jangan melihat warna hitam itu tidak bermanfaat. Hitam itu bermanfaat. Loh, iki umpama nuwun pangapunten. Diagemi klambi ireng wibawane ketok. Kuwi sik ageman durung saranduning badanmu, awakmu ki umpama gawe nek irenge kowe ora iso nyawang lho. Lah kok iso? Lah mripatmu nek ra nek irenge PC tokno ora bloloken kowe. Kok ngeloke dalang ireng. Sampeyan belani Mas ngono. Sampeyan dalang ki arep kok ireng kok kaya. Aku ora ngelokne ireng. Lah terus kok wedak apa nemplek? Kuwi dalang bulak. Kowe iki yo ngawur kok. Kula belani Mas. Nggih jenengan belani. Ya belani, kudu mbok belani lho bengi ketut dalang iki liyane prei yo. Ketut sapa kowe? Arep ketut sapa? Iki satu kebanggaan. Dalang kuwi angel lho Mas. Mau di bagaimanapun kalau sudah menjadi amanah. Nek wis lenggah dadi dalang, maune nek nggon campur sari mayangkara, iki MC. Tapi kalau lenggah di sini itu sudah menjadi makrifat atau pemimpin. Ora kena mbok nggih guyonan, ora kena mbok nggih glecengan. Papane nganggo umpan gitu Mas. Nah, lesung jumenglung bali-balan. Kok mbok lokne ireng. Lah ya sikile ya ireng tenan.
Kowe ora ngerti. Kabeh cemeng. Boten Nggih, pun to tenang mawon. Gunane wong urip Kula niki pun kulino ngeten iki. ki awake dhewe niku lak butuh guyon to, Mas. Nggih. Wong urip ku aja sepandeng. Bener. Arep tangi turu susah, hiburane kudu seneng. Arepe nyambut gawe rasa kesel, hiburane ya seneng. Arep ngedepi masalah apa wae pikirane kudu seneng. Mula bengi niki insyaallah sing rawuh diparingi ati sing seneng. Allahumma amin. Lah ngoten lho. Ki lho, mula sing lenggah ki para pejabat-pejabat desa, Seneng. Forkopimcam lenggah, Seneng kabeh. TNI Polri lenggah. Seneng kabeh iki. Seneng. Seneng bab nonton wayang. Ya mergo ora nanggap dadi. Ora nanggap. Wong kuwi Tapi Piye? senenge beliau ini ikut berpartisipasi. nah iya. Kadang-kadang tuh sulit. Pejabat itu sulit untuk menghadiri suatu acara Nggih, apapun. nggih. Betul, Tapi betul. ini terbukti bahwasanya pejabat yang lenggah di depan ini beliaunya cinta terhadap masyarakat Amin. dan cinta terhadap beliaunya. Oh, adikku itu Yoniken Salindri. Amin. Ini bahwasanya ini yang bisa dinamakan pejabat dekat dengan masyarakat dan masyarakat insya Allah akan melekat di hati pejabat. Tepuk tangan untuk pejabat-pejabat Nggih, wonten ing papan Iya. iki. Eh, Mulane Pak, pejabate iki- rawuh melu ndonga. Kabeh sing mirsani rawuh lenggah melu ndonga. Lah sampean rene ya melu ndongake adikmu wedok. Asalnya apa? Apunakmu lah ulang tahun to iki. Ulang tahun dongakne apa? Ayo panjang umur. Lek perkara panjang umur aku rasa dongakne. Doa itu penting untuk siapa aja. Penting tapi kan lek doa itu yang penting kan internal dulu baru eksternal. Terus Aku ndongakne bapakku muga-muga awet umur nyatane yo mati aku rasa. jane bocah Piye to, gemblung. Mas? Lah wong kuwi wis ginaris wis kodrat. Lah yo aku rasa ndongakne. Ya ning lak sapa ngerti donga kuwi sok kala ya mandi. Ngono lho. Nggon Niken Salindri ka ulang tahun. Gunane ngapa to memprioritaskan sampean ki sebabe apa? Mergo dianggap emas. Ngono lho. Dianggap Sampeyan ki dulur. dianggap emas. Cilik mbok bopong, mbok gendong, mbok indek. Wah, Kak, cilik aku ra kuat bopong godi wis. Cilik. Lah nggih. Mulane ngeten iki Mas, Nggih. Mas Balowo. Nggih, nggih. Mulane yen duwe anak itu didorong semaksimal mungkin diarahkan sesuatu yang positif. Nah. Mula putrane sapa Siniken. Sini. Mula positif anggone nggolowentah nalika kowe cilik arahnya positif. Dadi ya Nah. berkualitas tenan. Dadi bocah sing Anakmu diarahke ben positif. Ngono lho. Nyapa diarahne. Loh, Anak itu jangan dipaksakan Iya, karena anak mempunyai cita-cita yang menjadi cita-cita mereka sendiri. ngene iki lak kualitas sapa ngerti nek anakmu mbok didik iso dadi wong. Loh, apa maunya ketek anakku? Gendeng aja nih iki. Gua kebiyen anakku kecil dadi Angel wong. ngomong kalian niku angel. Anakku iki kecil lahir ya dadi wong. Masku dadi wong ki ngene lho, Mas. Dadi wong ki tegese dadi wong sing dhuwur. Wah, malah kedurun sampe bledek bosok iku. Aduh, iya ya. Aja dur-dur. Dadi bocah ben dikenal. Ben dikenal. Anakku rasa mbok omong sing mesti dikenang mlebu kok apa mlebu TV kok surat kabar ki wis komplit. Weluh, krana prestasi. Loh, ngawur nyopet iki kecekel. Wah, insyaallah. Nyopet to bangga. Piye? Amin Mas. Allah. Amin. Mas, ngeten lho. Niki ora ngerti nalika ngibadahi wong berhubungan intim niku pripun. Nah, kudune enten Kowe kok iki nek carane. biyen nalika nun pangapunten. Nggih. Tembunge intelektual kan hubungan biologis. Biologis. Dadi nek kowe gawe anak kuwi ya tirakata, ya Nah. meleka, ya nyenyuwuna. Ora kok sentak-sentuk tok. Dadi bocah mesti apik. Ngono lho. Mergo nek dongane enten tirakate. Kudu ndonga, Nah. ngono lho. Aja meneh kok gawe anak wong gawe sego beras wae saiki bocah ra tau ndonga kok. Betul. Kowe lak ra mudeng to. Tungone piye? Adongane lak mususi. Nggih, mususi Butuhe lak beras. mek mususi tok. Ning kudu nggih donga. Enten dongane nggih. Nggih no. Donganipun Niat ingsun awake itu mususi beras. Ning ora mususi beras, ning ngresiki Mbok Dewi Sri. Nggih. Muga-muga lillahi taala saka Wong ndi? berkah Dewi Sri. Wong ndi? lho. Eh? Kok wong ndi? Sri lho wong ndi? Pojok lho Sri. Sri ki bakul sego pecel pasar templek. Iki ki donga ki lho. Kowe tak dudu. Dewaning pangan iku Dewi Dewi Sri Sri. dadi Oh, nawa. Dewan Mas, ya? Lho, Nggih, iya. Dewi Sri. Niat ingsun nawa itu ora kok ngresiki beras ning nyuceni Mbok Dewi Sri. Muga-muga iso ngurakapi lan barokahi sak keluarga sak kabehe saka ridaning Gusti Allah. Insyaallah
Anakmu loro sampean karo bojomu sedina adang 5 kilo cukup. Piye mboten? Enggak niku bener. Oh. Bener niku. Dadi bocah iki apik ngene. Anakku loro, Anake aku loro. karo bojoku adang 5 kilo. kuwi tambah 2 kilo selamatan kuwi. Wijane Lah kan keluarga. biyen anak loro 5 kilo plompoken nih. Ning maksudku kaya iki lho Niken ki mbiyen ditirakati bapakne. Wis, Ngono. aku wis nuruti dawuhe mamae Niken. Pripun? Mas, sampeyan yen duwe anak, sampean lek payane ndake sunah Rasul. Sunah Rasul ki padha karo mateni setan 1000. Kuwi nek ping pisan. Lek ping pindho padha karo mateni setan 2000. Kuwi nek ping pindho. Lek ping telu padha karo mateni setan 3000. Ane ping papat. Kuwi kesetanan. Ngerti? Saking akeh. Kuwi kudu maos Al-Fatihah. Nah ngono. Sadurunge nindakake sunah Rasul kuwi wudu dhisik. Terus bojo ditari. Piye? Bu, Heeh. aku nyuwun. Masa yo ngono. Lho, mungkin lho Mas. Mergo lek dhewe lek njaluk wong wedok ora ikhlas ki dosa. Bojomu nyari apa ora? Ya nyauri. Prasmanan. Prasmanan. Bojo prasmanan. Enek Mas ya, enek Mas. Enten nggih. Enten nggih. Prasmanan lho piye? Lek prasmanan piye ya lek prasmanan ya buka dhewe tutup dhewe. Oh ngaten nggih prasmanan niku. Lah Kudu mau. Cembeling-eling. enggak. Mbok lakoni kok. Ora. Kudu maos Al-Fatihah. Bener. Kula sampun, Pak. Pripun? Maos Al-Fatihah ping 1500. Iya. Lah yo keturon. Aku bar wudu. Bojoku mapan, aku maca Al-Fatihah ping 1500. Terus piye? Genep ping 75. Bojoku wis ngiler. Turu. Iya. Wong Kok 7 5 10 gletak kok. nek ngene iki tembunge wis apik. Wis ngene. Mula nduk Niken ki lah 18 tahun, menginjak ke 18 tahun. 18 kuwi angka 1 karo 9. 8. 8. Itu tunggale 10 tambah 6 17 iki. Sadulur karo kowe. Weh, Aja aku rakyate ya. mula to Mas, wong ki sak durunge ngomong antarane pikiran karo lati kuwi disinkronke. Ben ora ngleset. Biasane kenene mikir ning kenene urung iso omong. Biasane kene pengen ngomong ning kene urung iso mikir. Nek kene pengen ngomong kene sing ngrasake. Biasane kene ngrasake kene urung iso omong. Nek wis kene iso mikir kene iso ngrasake kene lagi omong. Lah terus kene kapan ngrasakne? Loh, malah gede. Wong ngrasak. Ngono. Iki welek nyeromo saiki. Ayo. Piye gedhi tak sapa? Jenenge dalange wangel bener. Apa to? Oke lho. Apa? Dalangan biasanya nek dalangan dalang lho ning nggone jenenge Gayor. Tulisane. Nggih, lan iki. Tulisane. Napa? Ya dalang. Apa to? Dalang ki ukir-ukiran ki. Ki ukir-ukiran. Kowe iki ora nyawang kok iso. Coba. Ulang tahun ini kan sing 18. 18. angkane 1 sama 8. yen dijumlah 9. songo. Songo ki saka tembung so karo Ngo. so ki saka tembung Niken Salindri iso dadi kaya mangkene, iso dikenal warga masyarakat Kediri secara khusus, secara umum Indonesia, ki mergo so. So. Salate ora telat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis mutakarom nduk, mutakarom. Dadi- Wong ki nek salate aja telat contonen Mas Nduk, iki mau ngisak ki lek sujud ora tangi-tangi. Lho. Lah sebabe kok ora Lah tangi. untuku ketalun sajadah kok. Bareng ngadeg lah kok ngadeg. Ketut nih kok, kaya reyok aku. Oh no, saking kusuke. Saking Kusuk kusuke. gundulmu. Oh no. Tegese soki salate ora telat. Niken Salindri samu barang menungso kang urip ning alam donya kene iki yen pengin apa sing dadi angen-angene dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, ya kowe kudu salat utawa manembah marang Gusti Allah. Kuwi lho. Manusia punya masalah, Allah punya Punya Solusi. Solusi. manusia punya kendala, Allah punya Apa kuwi? Ayo kendali kuwi. Bah kok neroke aku wedok iki. Wis bingung gitu. Kuwi lho. Ngono lho. Iya. Ya ora? Dadi so ki tembunge Salat. salat. Ngo. Ngoki ngongso. Ngongso. Dadi seniman-seniman iki aja ngongso.
Tapi awake dhewe kudu mbudidaya. Lumaku apa anane? Apa anane? Kadang-kadang wong ki pengen terkenal, ning nyatane ora dadi terkenal mergo ngongso. Lek urung jatahe ya urung bakal temu. Bener, kemrungsung. Kemrungsung ora bakal temu. Betul. Niken Salindri kecilik nyambut gawe melu wayang kene, melu wayang kene, melu wayang kene. Ora duwe cita-cita pengen terkenal. Ning nyatane alhamdulillah Gusti Allah ngijabahi bocah iki dadi dikenal warga masyarakat Indonesia secara umum. Alhamdulillah. Ora leh ngongso, Bos. Betul. Alon-alon waton kelakon, kalem-kalem. Awas niki jeneng iki gremet waton slamet, Sare-sare. waton pikoleh. Ngono. Ngoten lho. Contong Dadi kudu cedha kuwi. Iya. Dadi iso ki tembunge salat, Salat, ki ngongso. ngongso. Wong urip ora bareng ngongso. Ngongso. Sak titahe wae. Sak titahe Sing wae. penting tekan nggon. Sing penting budidaya tekan nggon. Lho iki lho Mas. Ilmu lho niki. Lho nggih Ilmu Pak. tuwek lho niki. Lho niki saking tuweke sedina tiba ping 3 jeding. Saking tuwek. Saking tuweke sama kok isih roh banjulan kuwi. ya. Ayo roh no. Kuwi nek digoleki songo kuwi nek digoleki saka huruf aksara Jawa. Nek digoleki saka huruf abjad. Abjad ki temune A B C D A B C D. Delok wong hitung-hitungan. Aku selali, Delok wong hitung-hitungan kobong iki. F G H I. Iman kudu kuat. Kuwi pira? Kuwi pira diitung sik to? Pira diitung sik? 9. Nah iya jajal diitung neh. A B C D Jajal. F G H I. Ya iya bener. Lho. Pinter. Iman kudu kuat. Amin. Nyatane Niken Salindri begitu dikenal imannya kuat. Tidak terkontaminasi dengan apa yang menjadi circle beliau. Betul. Ya ora? Nggih leres. Kadang-kadang ki wong-wong lek wis terkenal, iku kadang-kadang ada terkontaminasi dengan hal yang merusak generasi bangsa. Kok bahasamu enek circle barang modai persewaan production kok nggawe circle barang ki apa? Apa bangun omah apa kok nggawe circle ki? Circle lemah. Ngono kae to, dinggo tutup meleser ngono kae to. Kuwi tekel goblok. Circle ki lingkungan. Oh, iya. Ngono lho. Iya. Iman kudu kuat. Kuat. Lho nggih. Iki iman. Iki iman terus. Yen mbok goleki Saka huruf hijaiyah. Jaya. alif ba ta sa jim ka kok dal zal. Dal. Iya, dal ya. Dal ki saka tembung zal. Dal ki dalih. Dalih. Dalih ki pitutur. Nggih. Senajan terkenal, nanging Niken Salindri ora bakal Lepas saka pituture wong tuwa, Nah. ulama dan juga apa sing dadi panutane beliau. Betul sekali. Oleh awake dhewe iki kemrungsung dadi wong bocah sing betik, ning ade kudu ngrungokne dawuh wong tuwa. Lho iya, mergo wong tuwa ki penting, Pak. Nggih. Enek wong tuwa iso nyenengi anak 5 ning urung mesti anak 5 iso nyenengi wong Wong tuwa tuwa. siji. Bener niku. Nggih mboten? Leres. Nggih mboten? Nggih. Lho ngono lho. Wong kok pletek tenan. Ya mlete wong aku termasuk aku dhewe ya ngono kuwi, Pak. Lah niki masa empun pinten-pinten wulan nuteke encer. oh ngaten. Encer, Pak. Saking encer iki ndresek kok kuping ya aku. Kuwi jane kopok apa piye lho. Niku. Lho ki penting tenan. Dadi hijaiyah Lho iya tiba tiba. Iya. Dadi awake dhewe digoleki ngono bakal temu, Bos. Kalau dari apa jenenge bahasa lain? Apa? Bahasa lain pamane. Bahasa ndi? Loh, goleki hijaiyah wis. Alif ba ta Alif wis. batak wis, ono caraka Ono wis. caraka wis. Saiki Abjad abjad wis. Ono wis. cara kok ya? Wis ono caraka so karo ngom. Nah kuwi ngono. Songo. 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 Saiki golek ana jenenge niken. Nah. Niken ki nek aksara Jawane temu apa? Terus Niki jumlah no. piro? No. Niki no. Ha. Ken ki ko. Hmm. Ono i loro. Loro. Ko ki 5. Ono cara kaya 5. 5. Loro karo 5. 7. 7 kuwi tak goleki Jawa lho. Wah iki lho. Sik, Gila, ilmu gila. Jawa ki. Iki toke tukang ramal pinter togel iki saja iki. Kita bandar kita. Kak, Piye? aku lek banter gak? Aku penombok aku, Pak. Malah no. Kuwi pekat penyakit masyarakat. Hormati Bapak TNI Polri. Nah, Carilah bahasa yang baik, Baik. berilah edukasi yang positif. positif. Nek nganti ngrembug main kuwi ana pasale 303 KUHP Nah, iku arah perjudian. Perjudian. Ora kena Ora iki oleh streaming kok iso. Lah kok ngeramal. Apa nek kok ngeramal terus Nah, kalah kowe nyolong. Nah, Cekel polisi. Polisi 363 atau 362 KUHP kowe tentang percurian. Nah. Kuwi lho, mulane aja sok ngono kuwi. Nah, ngene iki kok kowe Nah. diundang niken gak Niken. teko. Penipuan. Penipuan pasale 378. nah kuwi lho rungokne. Sanjipak penipuan kowe. Kuwi lho dirungokne. Kowe nyentak-nyentak aku ngene iki kena pasale. Pasale Apa? 521. Apa 521? Makan pitik, makan pitik. makan pitik. Makan lele bareng.
Kuwi. No karo kol, no Pitu. loro, pitu ki ya goleki ya. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh. Lho. Wis dadi jodone niken di omah neng kene, insyaallah cedak karo masyarakate, insyaallah akan menjadi populer karir. Alhamdulillah amin. Jumlah pitu temu jodoh. Jodoh sak kabeh. Sak kabeh. Masyaallah. Jodoh warga masyarakate, jodoh anggone berhubungan bermasyarakat, jodoh anggone golek rezeki. Alhamdulillah. Lah kok menspesialkan sing lenggah ngasta dalang Mas Balowo. Mas Bambang. Bambang ki bo karo bo. Ana caraka data sawala padha jayanya maga bo. Bo ki 18. 18 karo 18. Bro. 36. 36. 36. 36. Iya, piye? 36 jumlahe 9. Songo lus karo Balowo. Balowo. Lowo ki angkane piro? Lowo iki. Kowe kok sik malah iki rono meneh to. Bangga ngono ae. Lowo. Bariku 6 likur 36 to. Aduh. Petang 29. Lho, Petang 29 angkane 4 karo 9. yen dijumlah 13 angkane 1 karo 3. yen dijumlah 4. jodoh rezeki pati jodoh. Jodoh. Wis dadi jodone jenengan nyambut gawe sesarengan kalih Mayang Karo Group. Ya, tepuk tangan matur ya, nuwun. ya, ya. Jan jenengan anu kirim nomor rekening nggih. Rekening apa? Rekening listrik. Listrik. Kasetrum sampean. Kok gathok ya? Lho iya. Gaton. Bapak ini kan asmane Pak Soleh. So karo lo. Ha. Ana caraka data sa 8 karo lo. Ana caraka data sa 8. 10. 8 karo 10 18. 18. Pak Soleh. Ha. Ho. Siji. 19 angkane 19 siji karo 9. jumlahe 10. Angkane 1 karo 0. ya dijumlah 1. jodoh. Loh, Lah kok pas. Wis dadi jodone Pak Soleh bimbing Niken Salindri. Alhamdulillah nyatane begitu Pak Soleh bimbing Niken Salindri, saemu jenenge Niken Salindri iso kuncara ing Nuswantara. Nggih. Saiki dagelane klitik. Klitik kok karo to. Hana caraka 5. 5. Klitik ito. Hana caraka data. To ki 7. 5 karo 7. 12. Angkane 1 karo 2. ya dijumlah 3. jodoh rezeki pati. Lah dalah. Lah. Iki kudu hati-hati. Niki mergo sura niku lek kula ngramal rada anu Mas. Padha ngono ora budal iki mau. Tembus. Hei, lah ora kok klitik to, lah klutuke lambe Oh itu. iya, saiki ganti kluthuk klitik tempune Nah, pati. Saiki kluthuk. Kluthuk ki kok karo to 5 karo 7 12 1 karo 2. jumlahe 3. yen digoleki iki pati jodoh rezeki. Berarti Kok kula wis ngono? dadi jodone jenengan kalih Niken Salindri, muga-muga temurun. Ora padha. Bleset ki bleset. Lah padha telune kaya. Lah wong hitungane ki padha. Kowe jane kuping kuwi bosok jane iki. Balik. Hitungane Jawa ki padha. Lah ya kritik iki kok karo to kok 5 to 7 jumlahe 12 kok 1 karo 2 ya jumlah 3 jodoh rezeki pati. Nah. Kuping kuwi bosok jane iki. Saiki ganti Lah sampean. klutuk ra padha. Iki kok karo to jumlahe 5 karo 7 jumlahe 12 angka 1 karo 2 ya dijumlah 3 yen digoleki pati jodoh rezeki lho. Kowe iki kuping kuwi rungokno to. Padha telune kok ora Kowe iki padha. kuping kuwi bosok mesti penting aku iki. Nggonku jodoh rezeki pati. Lah iya. Sampean. Pati jodoh rezeki. Oh, lah patine didhisikne. Berarti dhisik dhewe sing mati. Kancane patine Loh, eri kok iso. kupingmu bosok. Aku jodoh rezeki pati. Sampean. Pati jodoh rezeki. Wis dicekel omongane dhewe-dhewe. Lho ya, Bu? Klitik jodoh rezeki pati. Lah ya. Wong urip kudu golek jodoh, nek wis entuk jodoh kudu ngongso rezeki. Nek wis jodone kecekel rezekine tumiba, patine manut Gusti. Kluthuk. Lah iki mati sik. Pati jodoh rezeki. Mati sik. Mati. Kowe ora sah ngenteni jodohmu, ya ora sah ngenteni rezekimu, wis mudyar sik. Kowe mati sik. Wong ora arep mileti ngono kuwi. Apa? Nyapa? Tibake kleru aku mau. Ora. Tibake aku padha karo awakmu. Jodoh rezeki pati iki. Sumpah aku kleru mau. Sumpah kleru. Bocah ngene padha. Mau beda. Ngene. Ya. Ben adimu ki ngerti apa to?
artine wong urip ki apa? Nah, iki lho. Mula ya dijak rene. Nggih diwarai Mas Licik Kluthuk. Urip ki piye wae urip e? Urip ya ngerti to. Kowe ilmu sura ira kowe. Ngertos wong sura ki surasaning rasa sing wis disakralke karo piyai-piyai Jawa. Mula wulane wulan Pitra penuh dengan kebersihan dan kesucian. Ngono lho. Kok urip ora ngerti ya ngerti to. Sing tak lakoni. Loh, kowe urip, aku ya urip. Apa sing mbok lakoni mergo kowe urip, apa sing tak ngerteni mergo aku urip, aku mesti ngerti apa sing mbok lakoni. Wah, omonganmu dhuwur e. Loh, piye to iki? Iya to ngenyak sampean iki. Wis tak omongi Wis sampean diomongin. urip, aku ya urip. Nah. Apa sing mbok lakoni kanggemu urip, apa sing tak ngerteni kanggeku urip, aku mesti iso ngerti apa sing mbok lakoni. Tenan. Iya. Ngerti? Lah, timbang kowe apa kok pati jodoh rezeki? Lah iya, Apa? kalah ngamuk, kalah njaluk padha. Aku ki ati sing tak asah, urip sing tak sinaoni. Tenane. Nggih. Sing tak lakoni. Ngerti, Ngerti. Mas. Ngerti, Mas? Masya Ngerti Allah. wong Mas. Oke. Oh, iya. Balawa ki iso ndalang rumangsamu sapa sing marai? Lah kuwi lho, sapa Mas sampean duduk Awakmu. Mas? Mbah aku ya ora roh. Mbok kira roh. Sing tak lakoni. Ngerti. Ngertos. Wis Kowe arep nyala. ngopo jajali? Oke. Arep ngopo? Wis tak lakoni lho. Ha ya kowe lakonono to. Aku tak rasah manut awakmu. Ah, Tak ning kene wae. Mas Batik mati prono. Nah. Yes. Wong kowe ki arep ngopo wae aku ngerti kok. Roh tenan. Mbok tutupi ya ngerti. Sing tak lakoni lho. Ah, Wis. Pun Sing tak lakoni lho. ngerti. Tenan lho ya. Iya ya. Sik. Wong Ya. kowe arep ngopo rasamu karo aku padha. Aku nyapa? Nyekel gunungan. Wah. Elok tenan. Ya kok ngerti. Wis rasa dadak mbok lem iki wis biasa aku ngene iki. Aku nyapa? Biasa. Kowe nyekel Gunung kan? iya kowe nyekel Sik, sik, gunungan. Sik. Wis. Golekne Mas. Yo. Iki pisan Kas. Apa kuwi? Sing tak sekel apa? Kuwi Sit, sing sit. sing mbok cekel kuwi nek ora salah kok banyu putih. Banyu. Wah, Banyu putih sing maune kuwi ning pikir aku liwat. Wah, terus Ning ketoke hawane kok enek cangklongane. Kuwi mesti tase sinden. edan. Bleset kaya iso bener to Loh, Mas. kene iki akeh Mas sing liwat. Nggih, Aja meneh kok tekok kuwi nyekel apa? Nggih. Sinden pojok dhewe sisih kono kan Nggih. ngesor butoke. Damel napa? Kae katoke apa ro? Lho. Sik. Sisan iki. Lisan ka sapa? Sik. Sikul ngono. Iki. Sik. Wes aja suwi-suwi kowe nyapur roh aku. Siroke iki ya. Yo. Ah, Ayo, kowe nyekel apa lak roh aku? Apa iki? Kowe nek delok hawane sik tak delok hawamu. Apa Cuk? Apa? Tak delok hawamu ning kene nyekel kuwi bahane kok apa? Kertas. Bahane kok apa? Kertas. Gunane? Gunane yo nggo refreshing. Loh, refreshing. metu apane? Nyapu tengok kowe. Ayo. Bahane kok apa? Kertas e Wis jas rokok kuwi. Wah, Wis. roh. Ya apa ora? Kowe nyekel rokok gunungan tase sinden. Aku paham. Adalah. Kena kualat. Iki rasa Mas. Rasa iki ngene iki. Rasa apa? Loh, piye Mas Balo? Ora Kok percaya? sakti lho niki. Sampeyan nyekel apa ae ngerti lho krasa lho. Ngerti wong mau diomongin nang mburi ya. Piye ta kowe? Be semayan. Lah nek gak ngono lak ora der. Ngono lak ora iso ngono. Kene Nduk coba Nduk. Nek iki asli ora rasa. Kene. Niki. Sini Nduk, ini ada yang spesial malam hari ini Nduk. Oh, Om Klitik iki jane bengi iki ning Provinsi Jawa Timur. Terus ngomong sapa wong perairane apa-apa. Udon. Pane diumbul. Lah iki prayo Provinsi Jawa Timur to. Kak, Kok ngene, Don saya jujur ya. Sebetulnya Om Gluduk ki kok 10-nya? Sepuluhnya. Sebelumnya kok 10-nya. Sebetulnya. Oh lah kuwi. sebetulnya Om Gluduk ki Dawan untu. jadwal hari ini ki bentrok jane, Nduk. Di mana sini? Ya ning omah bentrok karo bojoku dadi. Oh alah. Wong bentrok karo bojo. Kowe iki bojo ki nek perlu dihias. Loh, karnaval kuwi bojoku. Cangkemmu Bojo. bojo dihias iki. Ndek Langsung. iki tak hias kene ndase tak wae kembang api malah keruwak. Dok, Dalam. ini hari spesialmu sing perlu mbok sampaikan kalian masyarakat nopo, penggemar nopo, Ya, ya. dan yang lebih spesial untuk keluarga sampean. Nggih, kagem Aku sedayanipun. aku lek ndelok awakmu iki kadang-kadang iri karo bojoku. Nyapa? Niken ki cilakane lemu, ireng, saiki ayu. Bojoku malah kualik. Iya.
Biyen cilik saiki lemu ireng. Kuwi kumen gamping kok cepet putih. Ya bluduk no. Wong kok leh kenyih, bojo dinikmati. Bojo ki garwa ki bojo kok dinikmati. Bojo iki kudu dinikmati kok bojo kok dinikmati. Iki gedeng omongan saiki. Asli. Kok waduh habisan. Bojo ki sing gemati ngono lho, ora kok ya aja lho, Nduk. Ngomong, Nduk. Nggih, matur sembah nuwun kagem sedayanipun khususnya buat warga masyarakat Kota Kediri, BTN Rejomulyo. Iki BTN Nduk? Iya. Oh iya alhamdulillah. Awakmu yo jare wis bar jikok perumahan lho. Perumahan tapi loro aku. Loh, omah apa? Apa? Monopoli. Di cilik-cilik ijo karo abang berarti aku. Monopoli. Monopoli. Kuwi padahal banyolane Mbah Jorono Zaman biyen itu. Iya, pian. Nggih, kagem fans-fans saya yang dari Bandung, dari Pekalongan, dari Jakarta, terus banyak banget ini tadi yang dari Bandung montoran. Oh iya. Iya, jauh-jauh dari semuanya. Pokoknya hari ini ngelumpuk. Fanny kayak Niken lho. Apa? Yang dari Jakarta, dari Bandung, dari Surabaya. Fan kok dari Papar, Ngadiluwe, Puncu, Tepung. Ya. Iki fanmu ade iki. Fane sinten? Fane jenengan. Kula. Iya. Terima kasih fan-fan saya yang dari Kepung, Karangtinoyo, Ngadiluwe, Gunung Bulu. Kandat. Tapi kan wilayah jenengan Blitar. Nah iki dikirimi penggemare. Dikirimi Saya penggemarnya di inbox toh. Nggih. Marono di DM ning TikTok. Nah. Mas Luduk saya penggemar sampean dari Ngeni. Alah ya ampun. Ngeni. Sing terakhir sumber botol. Payakno sikile meletek kabeh. Ngono. Terima kasih banyak. Mugi-mugi doa baik akan kembali baik. Amin, Niat amin, baik amin. akan kembali baik. Amin. Dah, terima kasih pokoknya. Ya. Nah iki ana spesial nduk. Sik tak pundhutke tumpeng mau tak gawake kok ngomah. Ndi mau cacamu? Wis gorene porong. Wah, ketoke ning arep kono nduk wis ben ning kono wae nduk. Anu tumpenge diganti cilot no ya, cilot. Tumpeng kok ganti cilok. Spesial sing saya menaturke apa? Engko ben karo tumpenge ben dibahas Nggih. ini. Yo. Apa? Satu lagu, Dik. Lagumu nduk. Lagu apa? Sing Sing ambiarno. hot. Sing viral, sing trending Sing apa? viral. Sing akhir-akhir ki trending apa? Jane iki Niken ki wis tak Negorangin. Oh iya. Negorangin sing trending sekarang. Gak mau. Gak mau itu nanti ae. Nanti ae berarti Sing ganti rada alus, sing rada sing rada alus alus. berarti negorangin ragum gantian lagu sing masuk angin. Ngene. Men ngentut. Niken ki wis tak Jadi gawe. di sini nek Oh iya. Niken ki wis tak geke syair yang identik dengan destinasi wisata Kediri. apa? Taman Gumul. Loh. Duwe ya. Loh, engko tak kon nyanyekne nduk Niken. Iki wis tak gaekne sing ikon karo Kediri mbiyen. Apa, Mas? Dalan Semampir ki. Semampir wis tutup. Loh, biyen, Pak. Oh biyen. Nadane D, Mas. D, Mas. D. Jajal ngono jale. Jajal Nek api lagu. yo kene nek ora yo guaan Lagu Di. Semampir biyen jajal. jale. Wah, Lagu Semampir. wah. Semampir. Semampir. Iya. Dadi kuwi urung sampe nyanyi wonge wis ngene. Wis nyekukruk wis Semampir kok. D. nyantol. Saben liwat aku tansah eling kowe. Akeh kenangan ra bisa tak lalekni. Duwe kenangan ning Semampir. Senajan kowe wis ra ning kene. Dalan Semampir sing akeh kenangan ni. Waduh. Ya kenangan bubuk kuwi kok. Layak angger kula gonceng lewat mriku enek sing bunga-bunga lho. Pripun? Bapak. Lah ya kuwi anak iki sing Oh, ngadakoni. alah. Oh, ya. Angger tajak goncengan kae kelingan ora. Oh, ya, Lah kok anak. lewat temeni. Bapakku, bapak. Lali piye? Apa? Nah wong loro ya alamu barang. Iya. Apik lho, apik lho. Ya. Taman Gumul aku. Taman Gumul ya nek iki. Jajal iki. Pakan ada Ndang. iki. Jajal. Untuk Tak ganti judulnya ya. Iki. Taman Gumul. Taman Gumul mek diganti judulnya toh. Nggih. Lagune bangga. Pripun? Saben liwat aku tansah eling kowe. Mosok sampean juga ekspresi gitu. Akeh kenangan ora gampang tak lalekni.
Mosok gak ngek. Senajan kowe wis ra ning kene taman gumul sing dadi kenangan Kok gak duwe ekspresi. Kayak gak mentolong ngono. pancen aku jijik ya nduk apa jeneng aku lek musahamu ketuweken aja Kowe iki nek sadar Nesu. HP. Bocah nesu. apa jeneng ketuweken aja aku apa masa Wis rasa mbok sesali. Sing apik iki ngono. Wong ki nek sadar diri nek tuwek omong tuwek nek nom omong nom. Ngono lho. Rasa nangis. Pancen yo iki masa-masane anak muda kuwi yo nonyol-nonyol yo nyapa kok iso. masa aku Lho, Nyapa toh kan emang aku kan ya gak mentolo loh nyawang sampean nih. nyapa to iki nyapa kowe rene nyapa Nangis bareng. rupamu yo ciduk ngono kok iso. ciduk matamu Kok diparani ponane nyabe ya. Cok jual mahal. Lah iya. Wong kaya rengkek ngono kaya. Bojomu ambeyene wis gedhi ngono kuwi. Masa bojone ambeien, Mas? ambeien to Mas Lah aku mbiyen layak kok beda. saiki Amin. Amin. Lem laku kayak rasa mbok amin iki pancen tenan kowe Mas Bambang, lem laku kayak mamaku deh. Ngono ya, Mbak Win yo ngono kuwi lek mlaku. Orang bayi nak tadi. Ya ora, patrane kesel. Heeh. Apa? lagunya apa Iki aja. Iki lagi. Kui. Sumpah ingati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno seting katresnan. Gak ada yang mau. Aduh. Piye Nduk? Piye? Kalem, Nok. ya ta Ketatap dhewe ketok lho. wong itu biayaan iki lho ora nek apa-apa Anu, saking semangate. kowe iki lho Kecepret deh. karepmu terkecuali tak senggol awakmu gedaduk ini sik umum lho kowe dhewe sapa-sapa lho kok ngene iki lek ra ketara wong itu biayaan Kuwi lek umpama nek sampeyan ning kono, langsung maplek ngono. padahal salah dhewe Masalah dhewe. Kuwi lho resikone aja meneh kok wong Ha. barang mati pengen dicium kok. Nah kuwi lho. Barang kene iki lagune rada semi Iki apa? semi Chinese ki lho. Oh Cina nek Cinane. Blangkone cepet. Blangkone cepet dadi Cina. Semi Chinese iki lho. Malah ke katen bat. Chinese. Kuwi pelawak apa katen bat? Tak warai Chinese kene. Kene tembangmu piye sing kok munduk? Lah ndek dimaplek. Sumpah ingati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno setyeng katresnan. Ben menjiwai Cinane. Pujanku sayang nanggih layanan mrep bisa kasumbat. Sik mandeka sik suaramu. Cina nggih to. Wah jan koyo nemu tikus lho. Aku kayak Woi sudah bilang tadi kamu kemana? Lah kok buyuten Loh ngono. Cina ngeten niku. Cina nggih ngoten nggih. Cina sing foto kawene bangkrut ngono iki Yo. Ini di kali ini ya. ini siapa Kurang bungkuk. Nah. Ndak sendangan. Nah. malah kayak wergul Ayo aku alon. Hanya. ya kowe siapa ini ya bocah itu ayu banget ini ya Mlakune kaya wong kencing manis ini. aku jeneng nyawang kowe ya kowe ayu banget suaramu tak lungane enak kowe pacarku ah Iya. Apa kok ge pacar? Pacar barang lho. Ya niken sing mau. niki Iki bapake. niki salin dulu ya kowe tak goleki dulu ngendi-ngendi ra temu Apa? dulu ngendi-ngendi Turut. Turut. Apa Mas? Balena. kowe tak goleki dulu ngendi-ngendi Turut. Jenengan bener nih.
Kalau mencari itu turut sana, turut sini. Kamu kemana aja? Singa ora iso ngoni R, isone L. Tapi lek turut ya dulu. Dulu. Lah kowe seneng tuluk ndi? Dulu bulu. Apa apik-apik to? Loro Sajake utuh. kulino ning. Kulino ning bulu. Aku seneng kalau kowe ya. Aku pengen mbok lungone yo gandung suaramu iki. Ih, Bapak ah. Pacarmu bapak gudelmu ya. Bapak. Iya Mau bapak. pacar-pacar. Bapakmu ya. Iya. Masa soleh kaya ngene. Lah kan tak mana sampean ki bapakku te Cina Ya, ngono Cina. lho. Prahmene ngono. Yo gak mau aku duwe pacar ngene iki. Nek wis duwe pacar ngene iki, yo ngene iki. nah, kita mau gagah aja to, Nduk. Kayak gini. Aja lho, Nduk, aja. Aku wedi ya saiki. Lah nyapa kok wedi? Wis oke ta kuwi, wis oke. Oh iya, wis oke. Ora wis akeh lagune iki. Oh iya. Karyane wis akeh. Spesial lagune Kangen Ati ya, Nduk. Sumancing. Nah iya. Sumanding kok sumancing. Kamu mendampingi ini kembang. Kene. Pak, iki. Saman toto Mas, saman toto. Pertama ngene, pertama. Niken kene niken. Anu to saja kok wangele nenten apa to Mas? Iki lak ning gone taman to iki. Ya. Nah, iki nuansane ning pecinan. Heeh. Kamu menjadi kursi dulu ini biar nyanyi. Nah, Aku dadi apa? kursi. Oke. Wah, penak kita dadi kursi ya. Gelem apa? Lho, Malik. Malik. Tak tombol. Iya apa to jane? Dadi kursi. Lah iya iki kursi. Lah nyapa kok ngene? Kursi pantai lho. Kursi Ngene, Mas. pantai. Kursi ngene sih. Kursi pantai. Kowe tak hek. Ayo kursi sih. Nduk, Ya, Nggih. kono Nduk, karo nembang Nduk. Madepe sana. Mujure rono no. Oh, Oh, iya. ngono, kursi bebas. Linggo kursi ya. Nah, ngono. Penak ya, Nak. Piye, Nduk? Itu tak belikan lho, Nduk, hadiah ulang tahunmu. Kayak kurang tinggi gitu loh, Mas. Kurang tinggi toh? Iya. Ya bilang aja. diputer, kalau diputer. kurang. Iya. Sana dingin. Rada-rada. Bentar. Ini Gimana? kalau mau Itu bisa ditinggikan. bisa, Bisa. kalau dari sini pendek. Yo. Oh. Kalau pengen tinggi, ini Ya. ada tombolannya. Gimana? Oh, oke. Jangan kaya bulus. Nah. Oh, ketinggian Keduran, Nduk. keduran. Oh iya, Pendek. ketinggian. Tindane ndok, benar. tindane. Dulu, pendek. Tindane, Dek. Pendekan. Nah, aduh kependekan. Kepandean. Iya, mau. Kepandean. Dur. Kependekan. Kepandean. Kependen lah masalah lek kene lek wae pengen dure didudulne kan iki ora dhuwur. Enggak nyapa. Modot. Oh, iso. Ono coba kembangin. Langsung ya. Ya oke, yes oke. Loworo iki. Karena spesial malam hari ini ulang tahunmu. Eh. Mulai iki om kritik betakne kaya ngene gede iki ya. Le wangono le. Ini iki emang teko sampean. Boten Iya. kok ngene wong tak gawane rene. Wih, kok ini sampean gowo kok Ponorogo Blitar? Boten kok ngene wong tak gawane rene. Aku mek gawane rene ngono lho. Oh, alah, nggih, nggih. Kene sik. Niki panitia nih. enten tulisane to niku. Enten Wonten. enten iki. Niku yen boten kleru lho niku. Nggih. Niku kagengane Bunda Arsana saking Lope-Lope. Singapura. Mbok lah kene iki lho kula kok. Sik. Le, tuk, kene tuk. Dadi meja. Meja neh no. Oh alah. Meja. Nggih meja pantai penak Mas Budi. Tumpangno kene, Mas. Anu nggih meja pantai Wis penak. manut tok lho. Nah. Gak nggih meja pantai. Adepe sana, adepe sana. Hadap-hadap sana. Weh, Bismillah. jane nggih meja Nah. pantai apik jane. Alhamdulillah. Nah, Sik, kucana Mas, kucana sampean kono Mas. Nah, kurang lama. Nduk niki kan ben dibenakne kuwi nduk Anu sama Mas, aja nduk. Mas, golekno graji tak graji Ini. iki. lho. Wah, kedaluan. Ini bun-bunannya agak Sing ganjel iki tak graji sik. Ben penak. Ini. Anu mau pancen Pak Soleh WA aku kok. Piye? Anu sampean Sampean sini, sampean kok bengi sini. khusus dadi meja ngono Pak. Satu sini. Wes. udah Mas, sama graji gitu sini, aja. graji sini. Nah, ini. Anu mbok liyane cocok. Wes kok menengo dilu. Ini sing penting iki ibadah. Nah, Duh ini kan Mosok dadi meja tok ini bayaran. bayaran. menengo kok ngomong ini. Meja omong ae. Meja meneng. Omong ae. Kapan? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga Muga-muga usia sing kaping 18 usia sing kaping 18 mugi-mugi saged bermanfaat, mugi-mugi saged bermanfaat, saged mbarokai saged barokai lan bekti kunjuk dateng ibu lan bapak. lan konjuk bekti Dateng dateng ibu. ibu dan bapak. Mugi-mugi sedaya Mugi-mugi sedaya ingkang kajibah
ingkang kajibah. Ndereke kula nyambut damel. Derek kula nyambut damel. Insyaallah tinampi ridho lan hidayah ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi Meneng to meja omongnya. Meja meneng ae, tak geraji ndasmu iku orang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Muga-muga umur sing 18 bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa sak karone. Muga-muga lan bisa migunani tumraking budaya apa wae. Insyaallah guna manfaate bisa dirasake marang sak padaning liyan. Ya kene sik. Ini Nduk, sik tak jipuke Nduk. Ini sik. Bentar. Rotok suwi. bentar nanti kamu tak bagi. Boyo kula raja iki. Kene Nduk. Potong Nduk, ini Nduk pucuke Nduk, pucuke satu. Anu aja bucuk kula. Pucuke tumpeng. Oh iya. Pucuk. Yo, pelangsaran ini satu ini. Pucuke Nduk. Tepuk tangan Bapak Ibu buat Niken Salindri. Ulang tahun yang ke-18. Berkah barokah untuk Niken Salindri. Pun, sebelah. Alhamdulillah, pun. Kasih kecawetawis. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kaki danyang danyang. Iki yo ora anu. Mugi-mugi kaki danyang danyang kaki bumi ini bumi ingkang lenggai merti dusun lan desa ngendi to? Rejo Mulya. Rejo Mulya pesantren insyaallah ing samangke tansah mayungi warga agung tebiaken bilahi cedhaken rejeki insyaallah kabagyan kamulyan tansah mayungi sedayanipun Allahumma Amin. Oh ngene pokoke sah. Wis Mas, gawen sak mejane masak mejane rono. Biasmu. Sak mejane. Samejon. Ibu bapak mana Nduk? Ibu bapak mana? Wis. Monggo. Mas. Katuran mriki Mas. Oh anu mawon. Pesanipun ten dalem wau pun mitukas dateng kula. Nggih. Pun sing penting malam hari ini hiburan. Hiburan senang-senang. Anu. Nah. Dan Monggo dipun porak menika. Aduh Nduk, wingko mbok dulang ora diutahne wingko. Seminggu ya mek di mamah ngono. Ora tau. Mane kok lara nemen ngene to. Kaya wong gering. Seminggu meti mama. Bocah ki nek sayang. Saking sayange yo Masalah ngono. bocah ki nek sayang ngono kuwi. Niken ki pancen kalih Om Kluthuk. Sayang. Kowe cilik lho Nggih, Mas. cilik. Kowe dereke Mas Dege. Biyen didulang, ditampa. Iki bektine karo Mas iki ngono kuwi. Biyen Mas dulang adike saiki genti adike dulang Mas. Pancen bektine ning nggone Mas iki pancen yo. Sayang kok. Sajake seneng. Masyaallah ya. Sajake seneng niku nggih. Marem. Tur yo guyu lho Mas. Pak Puwe iso teko marem. Ya ampun. Lah iki lho didulang guyu niku lho. Biyen ki cilikane sing gendong nggih niku. Nang nggih. Kowe lambe po selepan. Diulu. Selamat ulang tahun ya Mas. Kena sembur. Ayo, tok bali iki. Ayo, ora oleh guwak sego. Engko dosa. Barokah kuwi. Gak oleh. Ayo, mbok bali iki. Barokah kuwi ngawur. Kudu dilat. Gak oleh dosa. Ayo. Kowe iki wong diwenehi rejeki kok arepe mbok buak. Ayo, mbok buak iki. Ayo, mbok buak iki. Ayo, kalian diguak. Dosa, diguak, dipangan. Ayo. Gandeng iki nampa barokah kabeh. Ayo ditumbang telu. Gak. Wong sembrono. Kayak makane pitik digepeli. Masyaallah. Dadi ngene iki pancen yo penak. Gampang iki. Napa? Lagi jane sayang kok. Lah lambe tukang telepon ning rongga. Lagi jane sayang apa mateni. Sayang. Saking sayange lho Mas. Saking sayangnya aku mau sampean keluwen. Lah kuwi lho. Aku lho. Aduh kok blitarene ya kudu didulang ya to, Nak. Ya matur. Ayo ngombe yo. Goncana yo. Ngombe yo. Wong pengen ngombe kok nyaki. Ditalang.
Aku Mimi anu umi keseretan. Keseretan Ini yo ya. kudu diombeni. Air mineral aja ya. Kan lungguh, Nduk, kan lungguh. Duduk, Duduk, duduk. duduk. Wong cangkeme ombo kok iso. Ini gocono, Nduk, gocono, Nduk. Gocono. Ditorong. Hei, kene lho. Kene matamu. Sing ngombe wong akeh. Mbok talang lho kuwi dibukake nek umpit tok. Mimi ndi? Iya. Sakne ndi Mimi? Umpane dicombor karo talang. Nah, Ngono lak ya penak. yo ngono kuwi saking tresnane Mas Klitik. Mas Luduk dengan pirsani lho. Diombeni. Saking sayange. Kayak kanguru. Malah kaya Aku wis kakean iki aku. Malah mendem. Isik-isik ra kan. Yo, cek, Oh, cek. kan ada. Ombenono, Nduk, ombenono, ombenono. Ombenono. Terus, wah jan. Wah, jan kaya torong tenan lambe. sayange ponakamu kuwi ming kanggo awakmu. Mula awakmu aja nggawe cuwa. Ngono lho. Kuwi lho. Wis ngene, Nduk. Masmu nelakke panuwun yen bektimu wis ketok apik. Oh, sing ngelak. Ngelak. Anu kelompokan aku. Oh, tanggane sing ngelak. Wis kono, satu lagi apa ganti kono. Niki Genduk leren po anu. enten pamundutan, Mas. Nggih. Apa? Saking Pak Soleh nyuwun bajing loncat. Siap. Siapa? Pak Soleh, Pak Soleh Nut, Kondi. Yai Kediri. piantun Kediri. Terus yang jukit adik. Yang jukit siapa? Ya sampeyan no. Adik. Ya, Sing nembang. Udono. Sing nembang? Sing nembang Niken. Oh niki. Nggih. Mbak Yosi. Oh Mbak Yosi, kene Mbak Yosi nembang ini. Dan ini diumumkan Mas, Nggih, insya Allah ini semua properti ini memang dari Mayangkara. NS Production. Nggih. Oh no. Ya. Pancen Niken ki hebat. NS Production ki videotron duwe, teror preaching duwe, Rejik, Lekting. lighting Son. duwe. Iki sak contoh, Mas. Iya. Aku wis nyicil tendo yang Tendo apa Mas? kematian. Ki Lho, lho. Malah tedo kemarin. Iya lek lega. Basa warek kok ndi omongane. Berarti kayak mau luwe. Ini ya, sini ya. Ya ning kene Ah niki ya seperjuangan niki. Nggih, niki biasa nggih tumut Mayangkara nggih. Kok niki melu? Nggih. Umure lho, melu ya. Melu niku. Umure nutut ya. Nutut. Umure nutut. Ngawur ae kuwi sik bocah. Tak gendeng ya. Tak gendeng ya. Oh, rajane aku yo baik-baik saja kok gendeng. Coba dong. Iki sing ngopeni aku, Mas. Niku. Ket. Kabeh-kabeh kok diopeni. Jadi sampean iki sapa? Iki sapa-sapa ngopeni kluthuk rumangsamu. Bin bambu. Bambung turun ngendi? Bambung bangga. Sing ngopeni iki ya. Kagem bawa napa langsung? Langsung lho. Ya. Langsung jabung. Kok pengendange lho. Halo Prai to? Iya. Dengaran to. Malah jonekke. Kayak iku. Arek iku. Aja mbok seneni golek tambahan bataku. Ayo, kene. Wis engko kene pentian canom-nom kuwi. Sik, aku Lah, nembang ning kono kene wae. golek nggon dhewe kono. Yes. Yes sih. Apa to? Kene. Nyapa jane? Ya wes. Tak karo awakmu. Nggih. Mas Mary rodok kalem mawon nggih. Siap. Nah, nduk niki kan Kan kalau nggih. ben ra kesel nemen-nemen ngesake iki jadwale padet. Padet Mas. Mas. Kulo ya jadwal kula bulan iki full, Mas. Tanggapan? Tanggalnya full. Full tanggapan? Ya tanggalnya tok full aku Prai. Ya tanggal 1 nganti tanggal 30 itu. Full. Nah, itu ada Lah tanggapan. nek mencolote ra. Ya, nganggo slendro apa pelak? Gak tau selendro apa. Slendro apa pelak? Mer. Kan. Ayo sing penak wae. Heeh, sing penak wae. Oh, pelok. Pelok, Pelok. Oke. Pelak nggih. Nggih. Wah, jan. Yuk.
bocah lek Bocah ki nek ngerti tarian citanduwinan, Nggih. cikampek, Nah, cibubur, ki ngerti. multi talenta apa-apa iso jajal. Suarane apik, narine yo becik. Suarane jos Lus. ya to. Kurang apa jajal kaya Kecilik ikan ki. pinter saiki ya. Ya cuantik bocahe bodine ya jos arepe piye jajal. Lah bocah nesu ngene. Kan kesel to. Ya, Mbak Yasi. Piye? Suaramu nek melengking ngene koyo supporter Jerman. Iki latihan aku sesuk arepe supporter lah. Oh. Bajing loncat kekasana iya hati lebat narusan hati yang gana bajing loncat kekasana abdi lebat narusan hati yang gana kuda sangga dari lambat luas pisan dek hawa kos karena kesel ngatur tapi tak emot pasine kasine pakai api aduh apa pakai api bajing Ayo. Ndang joget ta? Iya. Barang mbok aku wis ngene tok. Malah kayak celengan.
Lah aku dhewe yo repot ya kok iso mangsa. Deloken kamu iki gimana tau didulang lo nggak mau. Saiki kayak ngene iki. Dari reget panggung ya no. Iya, Nah, kakiku kelet. gak bisa joget kelet kabeh ini uponya. Nah, berarti lek gua rezeki kudu dicikuin nah. Kamu itu sudah menjadi artis terkenal kok uponya. Ya. Upo. Uponya itu nggak masalah kalau kelet di selama. itu berarti cokormu itu. Namanya Nah lihat tokormu itu ada enggak? Bersih dong kok gitu ya. Kuning kabeh. tokormu yo reget kok iso. Gunake wektu sing penak cayu ya. Iya. Wis nderek sampean. Bumi iki panjen Wes. niate yo Seneng-seneng. nyeneng-nyenengke sampean. Ini Mas Bang nggih. Dalem Seneng-seneng. seneng-seneng pun to. Niki lo sampai jam 2 paribasane limbuhan sampai jam 3 rapopo. Kuwi Susu ya Bapak Ibu. kuwi dep-dep karo golek pasaran. Itu Sindene Mayangkara Cantik-cantik. cantik-cantik. Tuh. Niki pilihan sedaya lho. Sindene Mayangkara kok ana sing elek tuwek kula pateni kok. Sadurunge mbok pateni tak openane. Open-open seneng aja ya. Kok iso ngambil sini. Aku tak pipis dulu. Ya Duh, oke. Bebe sik. Ya. Mas Uduk tenang Mas. Dadi suket. Iki lho nguyah iki lho dadi suka. Dadi suket. Suka terus digo peper gitu. Malah di- Kok iso. Nggih. Ya kene ngambil Dek sapa Niki ki? Bon, monggo. spesial karena Niken Salindri itu dikenal sebagai penyanyi muda yang bertalenta Luar biasa. dan Mayangkara ini sudah Melalang melalang buana, buana nggih. untuk mengiringi lagu-lagu yang trending. Betul. Ini untuk selanjutnya lagune menika nggih menika Segoro Angin Nggih. ingkang badhe dipun nyanyiaken kalih Sinten? Mbak Yu kula menika Segoro Angin. Bu Sri nyanyi segoro angin. Negoro angin. Bu Sri engko nyanyine gambir sawit. Kambing. Ini dok, ya dok, sepate kanca-kanca Mayangkara. Sepatnya Mayangkara. Yuk, Sapa ya, negoro angin? yuk. Yuk. Hani. Negoro angin. Wah, api. Sinten iki? Api. Iki urung enek pamundutan. Dua oke. Dua ya. Ngene pi. Wong mumpung enek Mas Pitik Kluthuk loro-loro ya ora apa-apa. Ya. Wis pokok seneng-seneng dinane iki. Yuk sepate. Yuk, Mayangkara, Avi dan juga ada karo sapa, Bi? Mbak Lope, yuk. Wis biasa ya Wis Mas. langsung. Harus ngadeg aku wis gak usah. Sepatmu gawe ambekan tok Ngono tok wis. Sepot. Lagumu ki pancen ngepasne. Ki lho tak ngeterne yoga nguyuh iki lho. Nguyuh iso nguyuh jamaah. Lagune ki Negoro Angin angine banter akhirnya rasa anyang-anyangan. Dadi Lah iya. Mergo kena keberkerbawan angin. Nggih. Niki Ini tinggal satu. wong kata. Iso akeh kok. Wah niku sing pojok dereng nyanyi sing niki. Ngomongi pojok dhewe kok Bu Sri ku nyanyi P apa Bu Sri. Anu lagune senengane ki wong racun. Ngawur dudu. Apa? Kokong semo. Hani. Hani kene Han. Yuk, Hani Kusuma. Hani yuk sepate. Mayangkara Hani, Indonesia. Hani. Mayangkara yuk. Alah. Anu wis sepote napas nih Mas. Ah. Ngono tok wis. Nggih, Apa? nggih. Anu urung latihan to, Mas? Wes. Mayangkara latihane iki. Suwi rapet ya, wis ya. kabeh. Suwi. Lama-lama gak jumpa. Biasanya ketemu nih. Ketemunya ada ya pas tanggapan. Iya. Terus cengkokmu sik karo Cina. Wis tanggapan. Saya dapuk Cina sih. Gak, Cinone wis mari pangan tumpeng Jawa iku mari. Nggih. Dok, yang spesial apa, Ya. Dok? Apa, Dok? Ini kan Nggih. karena ini momennya kan ya Ulang tahun. memperingati Ulang tahun Indonesia Ulang tahun Indonesia. yang ke-18. Jadi Oh. lagumu apa sing Wis sembarang. sampaikan dulu untuk Dok Niken. Dongamu apa Ya. dongamu? Ya untuk adik Niken semoga karirnya lebih melejit, Amin. tetap rendah hati, tidak sombong, Amin, amin, amin. berbakti kepada orang tua, Selalu itu pasti. menjadi anak yang kuat dan soleha, Amin, amin, luar amin. biasa. Tur yang lebih utama Mas, Nggih. tetap mengucapkan banyak-banyak terima kasih untuk teman-teman YouTuber Jawa Betul. Timur. Alhamdulillah Luar niki biasa. sami nglupuk. Kesuksesannya seniman ki simbiosis mutualisme. Betul, saling Konco-konco menguntungkan. YouTube ya diuntungkan, kita ya diuntungkan, podo-podo nyambut gawe ini dan podo-podo mengkibarkan budaya Indonesia. Nggih, leres. Ini. Spesial lagu Abjad P. Op. A Pa B E P. Ngono ya dinane. Jadi iki lagu ki enek anu lho, enek banyolane lho. Enten pripun. IN ini Dibaca ini, Heeh. IBUBU dibaca ibu, Bude Idi dibaca putih.
Coba ulangi. Ibu dibubuti. Dadi Banyolan lawas. Dadi akhirnya ibune brondol. Wijane ibu apa pitik? Ya, Ono saksofon Indonesia. Ya. Pemain gitar, pemain bass, pemain drum dan pemain sek ini yo. Saksofon. Penyanyi saksofon. saksofon. Lah yo si saksofon. Anu Mas, kok nek napasin tek nyuwun napasin Mas Ludruk. Kalau di luar negeri ada Ken Ros, inilah kendeng. Iso kendeng ya. Nggih. Mas, niki ugi di napa ngaturaken sugeng dalu kagem seniman seniwati Ya. saking Kediri sami ngumpul. Alhamdulillah. Matur nuwun saking Pokoknya napa- dongane muga-muga seniman-seniwati Kediri Nggih, nggih. sedaya pinaringan sehat, panjang Amin, umur, amin, muga-muga amin. paringi rezeki akeh tanggapan. Amin. Sing amin, penting pondasine siji. amin. Napa niku? Aja lok-lokan, Nah. aja meren-kimeren. Aja ngelek-ngelek. Aja ngelek-ngelek, Nah. sing penting tandurno ati sing ikhlas, padha-padha ngemban budayane, Nggih. padha-padha nyambut gawe Gawe, ning nggih. budayane. Betul. Insya Allah saya yakin bahwasanya seniman-seniman seniwati Kediri tetap nyauji dadi siji Rukun, akan rukun. membawa harum budaya tradisi. Oke, Betul. sip. Nah, niki ugi wau saking YouTube, Nggih, saking penggemar niken, nggih Mas. saking Sik, apa jenenge? Sinden jane lagi Sanidi. Eh? Sanidi. Oh. Sahabat Niken Salindri. Oh, enten nggih? Enten niku di Indonesia sampun Sanidi. Sanidi. Sahabat Niken Salindri. Nggih. Ya. Oh, nek nggen kula anu Mas, Napa, Lek? SK kok Mas. SK niku napa? Sahabat litik. Sahabat litik. Tak kira nek surat Nggih, keterangan. nggih, nggih. Lek kula gadah grup nika Napa? fan to PKK, Pak. Apa Napa? kuwi? Penggemar kritik luduk. Oh, PKK. PKK. Oke, leres. Nggih. Menenjenan mengke kula paringi PBB. penggemar babak. PBB koyo perang. Oh, PBB pasane. Nggih niki ngaturne sindan sing dereng nyanyi. Niki nganu kesayangane Pak Soleh. Sinten niku? Ngeten Mas. Nggih nggih dawuh-dawuh. Pun ngantos kita itu mempunyai mendiskriminasi panggung. Betul. Onone canom biyen dimadini ya saka Kyai Sepuh. Sepuh. Nggih. Sak ora-orane sing sepuh tetep dipun Loh, paringi paringi wedal wedal. mangke nggen pas tancep kayon. Iki Kumpul ojo. donga. Kumpul donga. Bu Sri niku riyen gurune niki. Niki budhe kula jaman kula sik bapak kula ndake Ndake. dereke Mas Dekling ayahe si Niken. Niken Nggih, nggih, budhe nggih. wah. Nggih nggih nggih. Budhe, monggo budhe. Budhe. Yo jak nyanyi apa? Budhe iki pokok Ketua semok. apik lho. Pokok semok. Pokok semok. Pokok semok. Wis Damel semok. Damel penguat Mas. Damel penguat. Yo tradisi dieloki ning nggon modernisasi ora tinggal. Oke, oke. Betul betul. Bertiga. Moga. Moga. Oh bertiga. Bertiga, Mas. Anu tak sepotane jajal, Mas. Dik cah bagus. Nek wis warek kok dangling ini. Akhir wis warek. Kene wis anu pelok. Moga putih. Nah. Bertiga. Nggih, moga. Bayi kula ka. Nggih. Yo. Yo Mbak Lati. Mentok tak kandani mong aku mong angin kesini ojo ngetok kandang wae enak loro mentok ora aku mong megang Ngeten. Bu Sri menika waranggana senior. Niki erane Bapak kula Suwargi. Erane Lewat Dedeng muga-muga pinaringan sehat. Amin. Niki pun bisiki kula Mas Bambang. Nggih dawuh. Duk, aku iki umurku wis swidak. Seniwati, seniman ki umur kadang-kadang ora ketok. Leres. Bis itu kadang-kadang membohongi umur. Iki mau wis bisiki aku. Pripun? Swidak. Padahal jenengan iki kula delok lho saya ora kaya swidak jenengan iki. Kayak pinter Mas? 59. Kurang setahun. Setahun ya apa sini kok. Wong aja setahun. Ngono kene nek pesen hidup ning Elisa lho. Elisa. Iya, anu. Monggo putih nderek anu panjenengan. Bu Sri. Dalu menika Iki spesial. Nggih. Nggih. Spesial kan gendingi kan niki nyune gubuk asmara. Gubuk toh. Asmara. Spesial ngene. Gubuk asmara kan biasanya kan kulino lek garap gamelan. Nggih, sakniki Pertama gamelan jajal jiluk wae. Gubuk asmara digarap semi musik kaya ngene. Roncong. Ya kaya musik Oh, modern. Ya. Jajal. Bagaimana reaksi Budi iki piye?
Kira-kira mikir. Nggih, nun sewu Mas Kluthuk, Bu Mas Sri. Kritik. Dawuh, dawuh. Monggo Bu Rati Majeng, Bu. Nggih. Ben ketok Bu, ben ketok. Anu sewu Bu ketok, ben ketok. Anu, Ben ketok kan. Dan niku senior. Tidur terap. Sindianane dhuwur terop kok mepe karak ya ora. Pripun, Bu? aja digarap ta wis tuwa. Betul. Oh jangan sik enom lho. Amin. Ngeten iki kula barokah jan bonus karo Gusti Allah gitu. Saged. Lah nggih lah wong wis umur sakmene dhek iso ngadeg karo mbak-mbake sing lah senior. Bu, ngeten lho, Bu. Bu Sri. Niki riset. Nek nggon tatanan lagu sakniki niku enten batesane. Nek dadi penyanyi niku enten watese. Nek dadi sinden niku mboten enten watese. Mula Dik niken niku nyindene ya mempeng. Mula ora ana watese. Cilik iso nyanyi, saya dewasa iso nyinden. Kados panjenengan. Sok ben Ibu Sri ki lek umure 90 tahun wis nyinden wis. Nggih, pokoke aja lali ngucapne selamat ulang tahun ya Nduk Niken. Nggih. Semoga panjang umur, seterusnya barokah sukses Amin, selalu. Niki riyen gurune Nduk Niken Mas Klitik. Nggih, saestu. Aja ngono lho. Dados niki nyuwun sewu Mas Klitik Kluthuk. Dawuh. Niki Pak Degleng nggih mirsani. Lho, nggih. Mugi-mugi enggal sehat Pak Degleng. Saestu mugi-mugi Nggih, sehat sehat menjaga. selalu ya Mas Mas Degleng Freddy. ya. Mbok Nah. menawa di Kula nuwun anu, live Mas. streaming. Nggih. Tahun 2000 pinten bapak kula jelego niku lak soulmate duete Pak Pak Degleng. Degleng. Nggih. Dagele niku bapak sing mayang Mas Pak Degleng. Degleng. Lah sakniki nggih ngoten tongkat estafet ngoten sakniki nitis teng putrane. Putrane. Kula Kalih nggih neruske jenengan. bapak. Pak Degleng iki senengane jaran, bapak kula ngetutne ra duwe dhuwit, akhire tuku marmut. Aduh men to Mas. Boyo sapi. Padha panganane suket to. Lah tapi mung kuwi cilik. Dajal. Kan ben Budiken iki nuansanya kan hiburan. Hiburan. Iki sekali-sekali. Sing ora nyuwun gubuk asmara. Apa? Ngersake Pujane pujane ngisih Wah. ben rada hot Mas. Oke. Pujane Oke. sih. Beh. Ya. Kita ini ngomah kulo karaoke. Iki lho Mbak Woro, Mas yo sindeno tuwek, yo iso nyanyi. Oh iso. Ayo. Ayo. Ral sik, bujane sik. Cah, Rara. Duh. Bayang karo tempone alon ae. Alon-alon. Tempone kebanteren. Keping pindho bar pujane ngisih gubuk Halus. asmara. Ral. Buka Bu, nanti maju Bu. Rap. Jenengan gocan selindang ae. Jenengan coba ya. Tangan Bapak. Tepuk Ibu. tangan untuk ibu-ibu. Iki ngene, Oke. karena ini pentas perdana beliau bertiga, Nggih. ini kalau saya lihat kan spektakuler, diiringi dengan Mayangkara Group, iki nun sewu, iki tak jeneng, aku duwe, mau aku dadi manajer, iki tak wae jeneng iki. Napa Mas? Trio iki identik dengan hewan, akhirnya nama itu bisa terkenal. Ada trio. Trio macan, trio serigala, trio ubur-ubur. Bur, iya. Iki tak jenenge trio nyambik. Kok iso nyambik? Ayo teng serundul. Satrio nyambik. Iki rang wong ke. Kok ora ngomongke, kuwi yo Padahal nyambik ku mangsamu kok. obat kulit. Obat gatel. Jadi insya Allah beliau iso ngobati rasa susahe wong-wong sing Nggih, mirsani. mau pelaku Iya. seni. Bu, Iya, Mbak mau nicen lah di Majeng iki, Bu. Iya. Ampun teng wingking-wingking. Niki malih napa po? Alah, Oh iya. weh. bareng musik nang jalur tanduk aja. Ayo wong iki dhewe-dhewe kok. Pun ngeten. Satu tadi kado untuk putra panjenengan, yang satu ini kado untuk masyarakat. Mumpung Napa Bu? Nggih sugeng midhangetaken gubuk asmara. Nderek. Gubuk Asmara tulung garapan Regi. Oke. Oh iya, jajal. Regi. Bu, Kadang-kadang ini loh. Wong ki kangen dengan nuansa yang berbeda. nggih. Biarpun pelakunya itu juga sampun Yoswa. Tapi beliaunya kangen. Mbak Indah Laras tuh genre apapun kan bisa. Bisa. Ini Mbak Indah banget ini nanti bisa. Indah banget. Beda banget. Lah kono Indah Laras. Iki indah banget ya. Coba iramane genen reggae Gubuk Asmara. Sakit ibu nggih. Mergo ki Siap. sing nembang ibu-ibu senior ki. Sip, cocok. Ya coba Senior. langsung angkatan ki, Bu. Coba Bu. Coba.